Eh, Cuk, Piye napa? nek kowe oleh togel dadi luar tak nggowo apa? Nek oleh togel aku yo tuku sawah lah pilihan. Nek kowe tuku apa? Nek kowe tuku sawah, aku yo tuku kebo to. Aku nek kebun mangane sawahku piye? Ayo ben to kebukuan sawahmu, nek ngelih mosok ora oleh. Ora trimo yo aku nang carane. Ya opo ora trimo? Iya, lho bro, Cuk. Iya apa ribut-ribut iki? Ora opo. Mosok kebuku ora oleh mangan sawah dhek to. Ayo aku ora trimo yo mosok aku tuku sawah dhek itu kebune mangane nggon aku. Iki ribut-ribut apa jane? Ceritane. Aku tuku kebo dhek tuku sawah. Ayo terus saiki iki pertanyaane sawahmu ndi kebune ndi? Mosok ora oleh kebuku ngelih mosok mangan ora oleh. Aku yo ora pertanyaan ngono kuwi to. Kebumu ndi sawahmu ndi? Hah? Ayo kuwi masalah. Iki mau mikir bayangke nek oleh togel nek tuku sawah karo kebu. Ora wong loro cubluk kabeh. Ayo aku cuk. Aku Aku ya ya cuk berarti. Aku ya cubluk. Iya, aku ya kowe cubluk berarti. Kowe cubluk. Cubluk ta?